Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anakku kabeh sing lagi ana ing dalem. Piye kabare? Pastine kabeh padha paringi wilujeng sehat nggih. Alhamdulillah. Anak-anakku, ing dina iki, ing isuk iki Ustazah Ari arep maringi paulangan materi pembelajaran yaitu ulangan bab 2 utawa bab loro, yaiku nyawiji sakjroning bebetan nggih. Sadurunge Ustazah mulai, ayo padha ndonga nyuwun diparingi gampang anggone sinau lan diparingi kesehatan jasmani lan rohani. Walaupun sampean kabeh anak-anakku kabeh sinau ing dalem kudu tetep njaga protokol kesehatan nggih. Oke, sada lanjut nih. Materi ulangan loro nyawiji sakjroning bebetan. Sing pertama yaiku nggatekake. Nggatekake iki dalam arti memperhatikan bahasa Indonesia. Ya, memperhatikan. Nggatekne pawarta. Pawarta iki berita. Nggatekne pawarta ing ngisor iki kanthi setiti. Jakarta, kegiatan pramuka ing sekolah duweni daya kekuatan kang gedhe kanggo narik kawigatane bocah. Kegiatane kang maneka warna lan nyenengake bisa nukulake semangat. Salah sijine kegiatan kasebut yaiku Indonesia Scout Channel utawa ISC, dikenal tahun 2015 sampai 2016. Makarya bebarengan antarane Wartir Nasional Gerakan Pramuka lan Jawa Post Group. Indonesia Scout Channel mujudake kegiatan kemah lan maneka warna lomba kanggo adik-adik penggalang ramu kelas 5, kelas 4 lan kelas 5 SD. Kegiatan iki kaleksanan wiwit tingkat kabupaten, provinsi maupun nasional. Sopo kang menang iku ing tingkat kabupaten bakal dikirim lomba ing tingkat provinsi. Puncak kegiatan ISC saben regu kang makili provinsine bakal budal lomba ing tingkat nasional Kopinsip kang digelar watara wulan Agustus ya. Regu putra lan putri kang paling apik bakal nyandang predikat juara nasional minangka bebungahe regu juara mau duwe kalodhangan dijak dolan menyang Amerika Serikat serta diparingi tabungan pendidikan. Ya, jadi sapa sing aktif kegiatan iso menang nih lomba pasti enek hadiahe. Unggu apa to hadiah iku? Orang ku seneng-seneng cah memotivasi supaya anak-anakku tuh luwih sregep, luwih semangat meneh kegiatan utawa sinaune luwih ditingkatne. Nggih, anak-anakku, contone iki kegiatan pramuka, kekompakan, kebersamaan ya dalam tim kelompok regune. Ben piye hasile pramuka mau apik ya. Pramuka kuwi menunjukkan kemandirian tanggung jawab, kudu duwe rasa tanggung jawab, ora sakmenake dhewe. Sakmene iki apa wis paham kabeh? Nah, nek wis paham kabeh, sing kedua iki enek wangsulan pitakon-pitakon ing ngisor iki miturut wacan sing ana ning dhuwur mau, yaiku nggatekne kegiatan pawarta berita iki mau
ya. Sampeyan waca bolak-balik ning kene kuwi, nek wis dijawab di buku tulis ya, ning buku tulis. Engko nek wis bar difoto dikirimne ke Ustazah Hari. Oke, kegiatan tugasmu iki nggih dikerjakan. Saiki dilanjut nih. Gatekno andaraning ing ngisor iki kanthi teliti atau setiti. Supaya anak-anakku paham apa to pawarta iku. Pawarta iku andaran marang liyan ngenani kadaden ing sing kang nyata. Sedangkan pawarta kanggone layang kabar wujudake andaran katerangan utawa jentrehan kang dibubuhake ing masyarakat. Ya, jadi dingertekne, diinformasikake ya melalui apa? Pawarta, nggih. Saklajengipun tuladha layang kabar basa Jawa awujud kalawarti. Kalawarti iki apa to, Cah? Kalawarti iku berita, kabar. Biasane kabar iku nek basa Jawa biasane majalah, ning majalah Jayabaya, Penjabar Semangat, Jemparing, Mekarsari lan sak panunggalane. Kuwi biasane ning jero majalah isine nganggo basa Jawa. Paling sampean kabeh anak-anakku iki urung ngerti Jayabaya iki kaya apa, Penjabar Semangat. Ya seperti majalah buku itu ya. Jadi pakai basa Jawa. Ustazah, kalawarti apa? Kalawarti iku warta utawa kabar kang diterbitake kala-kala utawa ora saben dina. Isone minggon, sasen lan liya-liyane. Lan bedane Ari ngerti ya. Ariwarti itu warta utawa kabar kang diterbitake saben dina. Jadi saben dina kuwi diterbitne kaya koran kuwi, sejenis kuwi. Jadi sampai sini dhisik sing Ustazah Hari sampai nih. Sing ora jelas nanti bisa ditanyakan, nggih. Tetap semangat, tetap menjaga protokol kesehatan dan jangan lupa selalu cuci tangan, nggih. Oke, selamat belajar, tetap semangat. Ustazah Hari akhir sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.